Pripun Bu, penak. Penak banget, Penak banget. nyaman, betah. Iyalah, Ibu bar maghrib mau wis tekaran ning kene iki. Tapi Ibu urung ngerti nek iki iso gawe kayak spring bed kasur, Bu. Dibuka yo. Iso dibuka yo. Ayo ayo. Jek wis iki. Heeh. Iki kurang sithik nah. Maju nih. Nah, iki caranya ditekok maju. 1 lagi. Mana Bu? Ini Bu. Jadi saya kasur. Bubuk. Jen, ini dino anaknya. Wah, penak ya Allah. Warga dunya. Besok masak apa Bu? Masake sayur bayam, Sayur bayam. nyambel tempe. Seger ini Bu ya. Wes. Iki bubuk kene iki nggo, kamar ra kanggo. Ibu. Maju. Kaget. Nyaman iki bubuk kene adem nang jaba malahan iki nggo. Aja rebutan karo bapak ya. Bapakmu tak singkirke aku dhewe. Ora usah ganggu aku. Jen.